di Israel enak kota. Gue, monggo sesaya pun ketinggalan pulang nggih. Samon? Mun mirsa? Samon pun ketinggalan nggih. Nggih. Monggo sedaya jawab salami kula sing banter. Sing purun jawab salam kula kanthi banter kula dongakno. Sedaya murid cakep ngoten nggih. Numpak skuter panas-panas. Sing jawab salame banter kula dongakno utange lunas. Toro nek utange akeh. Ora jenta. Untung lara tanggone minyak cengkeh. Toro utange akeh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. وهو العزيز الغفور أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العفو الغفور وأشهد أن محمدا عبده ورسوله حبيب شكور اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وحق قدره ومقداره العظيم أما بعد حضرة المحترمين والمكرمين برعالم برع علماء برع بابكيائي برع ابنيائي Sedaya mawon para sesepuh, para bini sepuh, para haji sepuh, para bapak haji, para ibu hajah, semua yang hadir insyaallah calon haji, calon hajah. Amin. Wonten sing dereng kaji? Kacung. Yeah. Ya Allah padha. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh dipun takdir Gusti Allah saged ziarah Makkah Madinah Allahumma. Amin. Sedaya para kiai, para pondhen mboten saged dalem sebab setunggal-setunggal niki nggih ngapunten wau dereng sempat nyuwun contekan amargi niki mau ceritane kula niku radi telat keranten wonten evakuasi kecelakaan. Teng daerah pundi niku? Pundi ta napa? Pundi niku? Larku. Nggih. Dalem-dalem mbok pokoke ana mobil mlebu. Apa niku? Kali nopo kanal? Kali, wis pokoke mlebu kali. Lah niku critani dievakuasi, jadi mobil tidak bisa lewat. Ngaten. Dados niki pangapunten sanget dileng jenengan radi nenggo. Ngapunten nggih? Nggih. Ikhlas nggih? Alhamdulillah. Semawan para kiai pangapunten boten saged dalem sebab setunggal-setunggal tanpa ngira-ngira hormat dari kula dumateng panjenengan sedaya. Ingat dalam tadi ini di dalam waktu-waktu barokah ilmu sohodian pun aparatur pemerintah, kepala desa beserta seluruh perangkatnya seperangkat alat sholat dibayar lo Pak Nuraya Rambo oh perjalanan OTB besoknya okay, tunggu baik. Saya perangkat desa, Mbak Mutin, Pak Kadus,
Bayan RT RW BPD Sedoyo Mawon ingkang dalem hormati menjenjing dalem mulyakaken Ketua Panitia beserta seluruh panitia acara pengawasan dalem menika ingkang dalem hormati menjenjing dalem mulyakaken Bapak Kesupen segenap anggota Banser yang saya hormati dan saya muliakan, juga kepada grup Persija Asifanada dari dari tadi. Mugi-mugi tambah manfaat, tambah barokah, tambah syafaat Allahumma. Saya mawon para rawuh, Bapak Ibu ingat dipun muliakan Allah. Ya Allah, hati-hati Mbak. 1, 2, 3, 4, 5. Masya Allah. Mbak apa orang? Sampun? Ada yang ketinggalan? Oh, enggak ada. Enggak menawa-nawa sing gari. Oke, para rawuh sedaya dipun mulyakaken Allah. Alhamdulillah dalem menika dalem diparingi kesempatan saged sowan dumateng panjenengan sedaya. Niki kira-kira jenengan pun nate kepanggih kula napa dereng? Dereng. Blas. Boten TV. Berarti ini baru pertama kali bertemu. Nggih. Ada yang sudah 2 kali. Soalnya di pulau sih jemput pulau. Nambah ini kulo bayai, gak dijemput ngambung motor, masya Allah. Tak kira kita dijemput kulo yang borong do pakai atau jebule radio loro. Tapi betul apa-apa, saya menikmati udara. Dipempek. Matur suwun sampun dijemput mergo panitiane ya wis rada kesusu. Nggih, Bu. Wo nek bunyine urung teko ngono sing ditengkoi panitia. Sing kon munggah panitia kon ceramah panitia. Tapi ora apa-apa amarga tak pengen njenengan. Alhamdulillah sedaya kepanggih malih. Mugi-mugi sedaya tansah tinaringan sehat walafiat Allahumma. Selamat salam ya qul Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Amin. Bapak Ibu, wau di awal mukadimah kula sampun nyelempetno. Nyelempetno niku napa nek cara tiyang mriki? Menyelempitkan. Napa-napa? Nyelempetke. Ngumbetke. Mboten nek ngumpetke ku ndeleke. Memasukkan. Nah, melebokkan. Sing kuwi nang mlebokno ngono wong lanang apa wong wedok? Alah, alah. Wong wedok yo kuwi nang mlebokno, mlebokno napa? Benang. Nggih to? Nggih. Kula pun mlebetno memasukkan salah satu sholawat yang namanya sholawat Fatih. Sholawat apa? Fatih. Ya kira-kira ini jenengan pun apa lho dereng? Dereng. Dereng. Apalin apa? Apalin kamu mesti lagu dangdut kok. Cinta siapa? Astagfirullahaladzim. Rindu siapa? Keten. Dados sholawat Fatih Bapak Ibu nggih tersuwun. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Apal? Apal. Bo, nek dereng apa, mboten apa-apa, sing penting jenengan pirengno. Dados sholawat Fatih niki
ceritane gadah manfaat yang sangat luar biasa. Napa selawat Fatih niku saged mbika perkara-perkara sing tasih ketutup. Halo. Nek kula halo jenengan hai, nek kula hai jenengan halo. Halo. Hai. Niki sedaya tasih urip nggih? Nggih. Astagfirullahalazim. Nek kok mati Bu. Insyaallah, ya assalamualaikum ya ahlal kubur. Gemetu dewi-dewi kaya ngono cebule. Dados ngeten. Kula sadherenge ngaos niku dipeseni kalih ayam embek kula, mboten critane Mbah Yai. Ayam embek niku sama dengan bojo. Mergo kula ngaten anyar ya nyeluke ayam. Dan jenengan mudah garwane napa? Sayang mama papa napa nggih nggih wong kudu kula ngaten nanya dadi sing nggih ayam mboten nggih terus sakjane kula ning pesen niku ngeten Bu sadurunge kula ngasmo rada dijawel didik-didik aja kepengin mondok sik ngeten yang dia tak jawab pi mas sendiri kamu ngono lepati yo beda karo wong dempet wis mana nyeluk dek masa apa mbok blok dhewe wonten sing ngatur iku boleh ya teko ambil marah apa buri. Ya Allah, lalu tanggat apa mas? Sayang, tolong usahakan sebelum ngaji diawali dengan sholawat Fatih. Lah kenapa harus seperti itu? Bukan harus mboten wajib, tapi nek sadet mergo riyen mapas mboten. Mulane ndang mondok ndang baru ndang boyong ben duwe mamas. Ngaji ra barbar sing yo ra boyong-boyong. Ngeten. Gini sayang, mamas dulu itu ketika sekolah di Mesir. Jadi kan ngetos Mesir. Nek saking dempet niku. Tak salah bare. Oh, ngeri kalau aku kaya lah. Oke, nilain dong mereka. Terus ketika garwane kalau di Mesir, setiap mau memulai ngaji kali gurune Syekh nek cara pamriko nek cara pamriki guru niku diawali dengan sholawat Fatih. Kersane napa? Kersane pikiran ati sing tasih ketutup ketika diterangkan ilmu niku saged dibuka Gusti Allah, saged nampi ilmu saking gurune mboten mlebu kuping tengen metu kuping. Iya no. Wah. Wong arep pondoke iki pondok nopo mboten? Nggih. Lah wong kene wis ngajar temenan qolahu alifur rahimahullahu taala. Ya Allah, gawane tafsir Jalalain Mbah Yai. Ketoke temenan tungkruk jebule bareng dibuka kitabe merem kabeh. Mas mereng ngiler sih sana. Mulane kita cepet rusak kabeh. Ngapalno ya ngono enake buka Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Innalladzina kafaru sawatin. Masyaallah. Ngomong kok akhire apalane tekan dinding. Ki apa teh? Nggih. Nggih didhawuhi Mbah Yai. Ngono mergo atine tasih ketutup. Akhire napa mboten isine gor jengkel tok tunggale wong wedok sing atine tertutup iki yo kasih kuat. Contoh wong lanang kok ngandani bojone dik apa ngono nek wong wedok sing nakal rumakno yo dik
apa lah? Iyalah. Mau pati masih ngotot apa lah? Nek mriki apa? Biasane apa? Oh ya wes ulang lah. Dek, tak kandani ya apa toh? Apa lagi salah? Apa tuh salah? Lem apa tuh? Tahu ni tuh tahu. Tak tahu ni tuh ceritanya. Titik tahu ni leh. Tahu leh. Aduh. Masya Allah. Di kandani hati-hati dek. Iki ngono ora ono udan wayah ketiga delala delok meneh iki meh mulut bakdo mulut bar dibak takir kadang ono wong duwe gawe mulut tak omongi yo dik gabae iki ngono berasa iki aja dintekno aja nggo tuku gelang tok wong wedok nek adine kebuka nek nurut jawabane nggih sae nggih mas. Kalau gak paham, mau panci lagi wayai kalau mau duwe udah di orang toko-toko panas saya kata sebenarnya itu mas. Kalau makan kalau ya sahane, ige kampung harus tempe yang betul nopo-nopo. Ibu, nek bisa ke ono duwe turine tunggu ya tak pangan no. Masa yang turin kue cel bu, dari mana yang jaringan no? Napa mereka mau kuto? Desa apa kuto? Desa. Sami mawon kali kula mriko. Tapi nek wong wedok kok atine ndelala dari dibuka kali Gusti Allah, dikandani bojone sak kecap jawabane 30 kecap. Dik, gabae ngono karek rongsak sing ngirit yo. Jawabane. Aja wong lanang ora kudu mergawe kok. Mana ikut anak dibangi mau ikut nong sawah jual iso. Dia mau kandang mau kepenak, mulai mau sawah langsung turu kepenak. Mau ikut kira iso. Kode-kode mau sawah mau ikut kan mau lagi iso nisa iso bau bau masa maca. Mau nong jual terus bocah kyo mau ikut mau lanang kila kau turutok. Mau nong lanang kilo. Kelambi wes kilo piti api api senarai bubar bubar. Darado sandor agak di sore masih benar dibuat sembarang barang. Wes masya Allah, gremeng pak. Wonten ibu-ibu sing ngados ngoten iku. Yo ciri-cirine kudune warnane. Penyanyi coklat. Panitia coklat. Kula kerudung itu ya kok doa orang kalah betul. Halo, bukan hanya ibu saja bapak sing anti tasih ketutup nggih kuwata adzan berkumandang wayang subuh masya Allah sing biasanya anda temeriki pak sinten. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mata. Yes. Masya Allah Pak Soleh. Pak Soleh berhadap Allah Wapi. Tapi nek ati tasih ketutup tetep boten purun tangi boten purun sholat. Maka pengumuman ibu-ibu yang punya suami seperti itu digugah ken sholat kok boten purun. Ayo tolong dodone dicekel. Kok diplenek ya. Dodone garwane niku dicepeng, dicekel wacana selawat Fatih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma
kok mboten mempaen kudun maneh. Meres dijak ngaji kok. Dodo mudun ngono weteng. Wetenge bojone dinggo kendangan. Kok kesen mboten purun tani, pun jalan terakhir ngacakno Yasin karo tahlil. Sekalian mau dhewe diundang. Mau dhewe apa niki? Kok dhewe mau dhewe? Mugi-mugi dengan kau bacaan sholawat Fatih sedaya sing atine, pikirane, rezekine tasih ketutup, mugi-mugi dibuka Gusti Allah. Amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Sing rondo-rondo kok pengen bojo maneh tapi kok mboten payu-payu. Napa duda kok misal pengen garwa maneh tapi mboten payu-payu. Mugi-mugi dibuka jodohnya kali Gusti Allah. Amin. Allahumma amin. Begitu juga dengan anak kulon jenengan, kok dikon ngapal lo angin kon si mau mboten mlebu blas wacana sholawat Fatih. Mugi-mugi barokah sholawat Fatih dibuka Gusti Allah paringi gambel. Amin amin ya robbal. Dan ini kulon ngajak jenengan sholawat tibil kulon mawon ingkang langkung gambel sarang-sarang ngoten nggih. Tapi Allahumma sholli ingkang sae. Amin amin. Allahumma amin. Ridho illah
wa bi syafa'ati rasulillah lahu lahumul fatihah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lilmu'minina amin. Matur suwun, mugi-mugi barokah Fatihah niki lumeper dumateng kawula panjenengan sedaya. Amin amin ya rabbal. Halo. Hai. Kula njenengan sing rawuh niki sedaya menungsa napa mboten? Menungsa. Mboten kewan. Manusia menungsa riyen niku mboten wonten, sakniki wonten, belok maneh mboten wonten. Kuwi nek cara jawane saiki jajal rada kota titik nganggo bahasa Indonesia. Ini kan corongotan rodok kota toh gitu. Soalnya kan desanya kan terletak di kecamatan. Berarti kan wong kuto. Tapi tak terlalu kok yurano sing bincongan wong wong kuto. Manusia kita dulu itu tidak ada, sekarang ada. Sebentar lagi tidak ada. Dilok meneh nyusul riku. Jawab omae tingkat, gadah mobil al.
mobil alus. Alphard, Bu. Mobil alus. Mobil ngono. Mobil ya ono sing alus ono sing mboten, Bu. Mobil alus ngono jenenge Alphard, napa, Bu? Ulangi. Kok delala kula jenengan saya rene ditakdir Gusti Allah omahe ting mobile Alphard. Wajahe kok glowing mengkilat, duwe pangkat tur bojone Alphard. Dia mergi wonten sing badhe garwa papa. Kan soleh, Pak Soleh. Kira-kira kok wong lanang ditakdir duwe garwa sekawan ngoten seneng napa senep? Seneng. Mriki mbayai. Nek Pak Soleh ngono jarene seneng. Kira-kira kok jenengan ditakdir saged gadah garwa sekawan ngoten seneng napa senep? Nek mbayai senep, nek Soleh iki beda maneh. Ya Allah, senep. Semakin banyak yang dititipkan kepada kita niku semakin bingung. Mulane jenengan nek nate weruh dene cak nyanyi ngono ya mesti paham niku lirike. Abang biru lampu ne disco. Astagfirullah. Awak kudu dik mikir bojo. Bojo sing enom jaluk di sing tuwa njur wegah dipinjam. Sing tuwa tuwa ya apa ditinggal. Belum dino Angsal jabatan, angsal pangkat, kita
wah, aku jadi presiden, aku jadi camat, aku jadi lurah, aku jadi modem. Kata ayo puin mo, gih, jadi lurah berarti orang nomor satu se-desa. Dempet, jadi camat berarti orang nomor satu sekecamatan. Dempet, tapi nek mikir mo amanah abot, ono pengajian gelem ra gelem kudu mangkat. Kecuali ujur, oh mungkin Pak Lurah nembek ujur. Ora ujur halangan haid lo ya. Yonggo misal ada acara yang lain atau sakit atau gimana kita tidak tahu. Niku nek mikir mau amanah. Oh duit bantuan semene, duit dalan semene, duit kanggo margane niki sepinten. Niku nek mikir mau amanah abot. Gini bete. Enak jadi warga. Dari nyalah nolurai kok jalan lewat orang tuh PKH leyo kalau kita lu tak ngomong yu sing oleh bantuan ini dulur-dulur reka kadang awak jalan itu gur cuma ngoroi kok halo halo. Maka ternyata ketika kita diberikan Allah titipan singkat tambah bingung duit akeh yo bingung tapi kan duit yo tambah bingung padha bingunge jenengan milih gadah arto apa mboten gadah padha bingunge milih sugih apa milih larat yo wis padha wae mung pati karo wong kene ya Allah halo. Padahal kalau jangan buat diemoti ngalik kusi Allah, jangan sampai kita berkhianat dengan apa yang telah Allah amanahkan kepada kita. Jangan jawab Allah maten bareng-bareng jawabin ya. Ini tak macam ayat. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Turun bar. Tunggu sampai pucuknya habis. Mengenek buntutnya kulau dawon, jangan derek dawon, cekak derek cekak. Lah ibu-ibu pergi ngono luwes seneng sing dawa napa sing cekak? Dawa. Dawa? Oke. Titeni dawa lho ya. A'udzu billahi minasyaitonir kula lurus dengan lurus, saya kula bingung dari bingung. Ini tips dari guru saya Bu. Waktu kecil nek mboten saged ngaji kok bingkong-bingkong. Gulune kan demek. Kon niku kon ngoten. Ayo praktek malih. Yo, gulune demek dhewe-dhewe. Mungkin-mungkin sedaya kondur saking mriki jadi Korea internasional. Amin. Ngipi. Jangan sampai kulon jenengan iku pun diparingi amanah kali Gusti Allah jur sami berkhianat. Halo. Bondo donyo niku titi
niku titipan, pangkat niku titipan, jabatan niku titipan. Lenek titipan berarti tugas kita jangan pernah merasa memiliki. Apa menang sih burung bojone? Dipacari orang dinikahi kok nangis beruntungan titong dino tongkong nih. Wonten? Wonten. Rupane warnane? Ya Allah, titipan. Garwa niku titipan, anak titipan, bondo-bondo titipan. Mulane bayi kabeh lahir niku kaadaane udol tur tangane gegem. Kulo dremate nemu bayi lahir kok tangane buka terus do ngeploki pakane mboten dremate. Nggih, nek kon sedo barulah tangannya dibuka menandakan apa menungso ketika nang donya senengane gegem. Nggih. Kadang bojone wong wae digegem. Wonten ngoten niku. Diane nggih rawuh. Badingan apa kemejanan? Ya Allah. Sedaya sing kula jenengan gegem Bu. Niki lho kula ngeten iki tembur panggonan iki tak gegem. Niki yo tak gegem. Jenengan nggih mati gegem. Gegem napa? Ya Allah, duit digegem, klambi digegem, anak digegem temenanan. Nek kula jenengan pun sedo tangane buka tandane ucul. Sedaya sing kula jenengan gegem niki bakale ucul. Maka dielingno Gusti Allah wonten Al-Qur'an surah At-Takatsur. Napa Bu? Sing apal maju tak sangane. Ayo. Pinmu ya At-Takatsur. Ayo, siapa yang mau maju tak kasih dia. Ayo, siapa siapa? Jadi sebut-sebut aja jalan ini loh, tak perlu lihat sih loh. Iya, ayo, ayo. Al-Hakum mutakatum hatta suhutumul maqamir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun. Ayo. Gak ada yang mau? Saya hitung dari 1 sampai 5. Nek mboten ada sing maju berarti hangus. 1. 2. Ayo, Bu. 3. Satu-satu. Iki sing iki kira-kira. Sing urgen. Apa sing ngendang? Nek ana yo mboten apa-apa malah seneng kula. Duit kok masih do metu kok. Bonek dewa sarang-sarang. Halo. Apa nggih? Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun. Thumma kalla saufa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna 'ilman yaqin.
suweneng napa mboten? Seneng. Ditakdir Gusti Allah gadah anak pinter, kuliah beasiswa, apal Quran, seneng napa mboten? Tapi nyuwun sewu, ini penyakit kula jenengan. Mboten jenengan kok kula nggih kadang mboten. Kok ditakdir Gusti Allah sing api-api sing ketimuk-ketimuk biasanya ini tidak dosakan kulon jenengan kodong gedekno apa sih dikadai bojol ini kok beneran agak jenis agak dia mau ngomong alhamdulillah ya bojolku saat ini ganti pegawai negeri ini lo yuk harga ketompo yang gaji ini ngurus 9,500 saya ini bilang-bilang juta yuk raja lo bojolku di tempat orang Papua gak masalah aku rawat bojolku rapa apa sih ngerti gitu yuk iya dong mana ngono kuwi? Ditakdir Gusti Allah anake ndelalah niku aturane kepinuk. Di pondokno niku ndelalah purun. Apa ora diomong-omong. Alhamdulillah, tak omong yu, anakku ngono pondok kok ndelalah kerasan betah. Iki ngono ya ngapal Al-Qur'an yu, jare wis oleh 27 juz, delok maneh ngono hafal. Aku ya seneng yuk bunga rakaruan aja anak kura kuliah ya rapopo sebetulnya ngapal Quran wonton saya ngerti itu padah gif delala wonton malih setunggal wong wedok awak itu ngilip no pinggir dewe pancurnya do cerita bojone dati iki sing niki mau dalan ngguri dhewean kuru dhewe ideng dhewe kono nangis lho gene yo kan nangis lah sampean do crito bojone aku dhewe bojoku wis mati aku ora janji rondo wis 11 taun lah ngono nek bojoku mati ngono ninggal pewarisan anak telu baru sih kepengen aku tapi mau ngejar mana aku ya dewi kita kosa lama naik pali kok harus apa yang payu ya mau yuk kadang yuk dong ya kamu bawa apa budo sih kecantol pasti aku muridnya waktu dewi kita pegelau tiket mau mulai ki mau diincer ngono ku mboten kula meniki yo alhamdulillah lanjut ternyata penyakit kulon jenengan yang seperti itu sudah terjadi dari zaman dulu zaman riyen perwonten bani antar bani padha gedhekno dhewe-dhewe menyombongkan dirinya masing-masing akhirnya turunlah surat At-Takabur. Lah niki sebabe kenapa Gusti Allah mandatnya surat At-Takabur? Mergo menungso nek diweni nikmat sing kuwi kok ngono kadang padha lali do menyombongkan dirinya masing-masing. Mutakatur bermegah-megahanlah kamu hatta zurtumul makabir ngasih ngesok lebu neng jero kubur sing terakhir ayat paling terakhir tumma latus alunna yawma idin alin
ajma'in. Allah. Menungso padahal sedoyo sing jenengan gadahi esok bakal dipertanggungjawabkan ditanglepke Gusti Allah. Saleh. Nggih Gusti. Saleh. Nggih Gusti. Sampean ki biyen ndonya ngopo wae? Adzan kula Gusti. Adzanmu ngono ampe apa ora? Sae turune Gusti. Lah sampean ki nek adzan, ngono kuwi nang ati ana krasa sombong, ben suaramu dirungokno wong-wong, ben digunggung wong-wong apa ora mboten Gusti? Kula adzan iku ikhlas. Kadang kula niku yo bingung. Aku wis ikhlas, aku adzan tak api-api nopo gak ono jamaah babar blas. Barang ono kok ya padha tuwane Gusti. Sing siji pikun, sing siji budhek. Halo. Halo. Mboten jenengan tok kula nggih sami. Lip. Nggih Gusti. Alif. Nggih. Sampeyan iki ngopo ambe nang donya? Delalah jenengan takdirno ken niku Gusti jalan-jalan teng pundi-pundi ken nyekel mik. Lah apa sing mbok omongno nggih sak sabete kula. Lah sing mbok omongno ki mbok lakoni apa ora? Kadang nggih nek lali yo mboten. Bahaya niku. Niku sing ditamat ngelip katok imane ngopo Gusti? Sampeyan iki nek ngaji nang daerah Dempet kae tau disangoni apa ora? Yogeno wong piyangkon dempet niku sae-sae lomo-lomo gak ono sing pelit blas kok Gusti. Heeh, meneh panitiane. Pola piane. Lah yo, lek kae dhuwit saka panitia kuwi mbok nggo ngopo wae niku ditangretno Gusti Allah. Halo. Bahkan Kanjeng Nabi niku ketika membaca surah At-Takatsur niki wau berbismillah, Pak. Kalih batin niku ngeten. Kalih matur ngeten, ya Allah menungso, menungso. Ya apa to? Apa? Klambi sing mbok duweni, klambi sing kula njenengan gadahi, semakin lama semakin rusak. Apa maneh kok wong wedok sing sambah suwe tambah lemu? Klambi api kaya apa? Sesek. Leres. Nek sesek mboten saged diadem. Ya apa to menungso, menungso. Bojo anak sing mbok gedhe-gedhe no mbok sombongno. Saya suwe nek wis wektune mati ya bakal mati. Ya apa to menungso? Duitmu. Panenmu. Semakin lama akan habis karena engkau makan kecuali nah mriki. Kecuali nopo? Harta kula njenengan sing didelke untuk syiar agamane Gusti Allah. Berarti berarti ngeten. Kula niki mau teng dompet teng tas misal gawe dhuwit 200.000 misal. Ono apa niku? Siji. Loro. Misal 200.000. Niki sejatinya mboten artone kula. Kecuali beberapa persen dari uang saya keluarkan untuk agamane Gusti Allah. Lah sing tak tokno niki Pak bisa. Iki Pak tak wenehna wong dempet nggo ngesuk pembangunan niki makome Mbah Noto bisa. Sing tak dalno niki sing sejatine arto kula jenengan. Ibaratnya awak dhewe niki membenong ATM set mlebokno duit nggo jaminan sesok nang akhirat dinggenake teng Gusti Allah. Tapi 200 kok mboten ditokno blas dienggo tuku klambi misal, nggih jajan misal, maka kula njenengan itu sama dengan tidak punya uang sepeser pun. Maka sekali lagi arto kula njenengan niku bakal telas akan habis kecuali uang ini kita gunakan untuk jariah, kita gunakan untuk sedekah, kita gunakan untuk syiar agama nih Gusti Allah. Kalau tanglet jenengan pengen mboten nabung kangge akhirat? Pengen.
misal jenengan gadah atau 1.000 ngedelno 5.000 rupiah kerso napa mboten? Kerso. Nek kerso monggo dari panitia menghiburkan kardus. Dimulai dari kula kersane mboten diarani jarkoni. Iso ngajar ora iso? Jarkoni. Ayo. Sing ora gawe dhuwit utang sandinge. Betul nggih? Monggo, monggo saking kulane. Setunggal cukup napa mboten? Halo. Donga mugi-mugi sedaya ingkang derek jarian, derek sedaya diparingi rezeki tambah kathah barokah Allahumma. Amin. Allahumma. Kuwi amin ngoten lho. Allahumma. Amin. Cukupna lu. Kubur.
teng alam barzah niku wonten siksa. Lah mula-mula jenengan persiapan riyin kersane ketika pindah alam niku mboten disiksa, maka mumpung tesih teng alam donya lakukan 4 hal iki. Kersane sesuk ana malaikat tukar nakir teko, kula jenengan ditakoki niku wonten sing nyelametno. Halo. Mau nanti sumber malaikat tukar nakir napa dhewe? Blas. Masa to? Pengen panggil apa mimpi? Nek pengen ndak mati yo dhisik. Halo. Malaikat tukar nakir nek bangun dene ora ngono tak pangerti, Bu. Pundi to bangun dene iku pundi to? Dhek. Sing biasane nangke ngoten kan mode to nggih. Soale bapak iku lho nggih mode. Kulo nate pindah, Bu. Mode Joko. Saya sudah. Kalau nanti sepeda, niku derek nganter pemakaman. Delala pas niku bapak ibu kalau nanti niku underbedik, kalau niku mirip underbedik. Ya Allah, ternyata semengerikan itu. Nek kalau jenengan derek siap, kejobo sampun si siap. Dingetan ke, ya Fulan. Nek corot jenenge Pak Soleh yo, ya Soleh. Nek jenenge Pak To yo ya. Ya Fulan. Monggo iki nek dulur-dulurmu wis ninggal nang kuburan, bakal ana dua makhluk yang akan datang. Kuwi jenenge malaikat mungkar nangkir sing bakal ngakoni sampeyan. Dungono ya to, nggih ono batine. Dungono ya to, nggih, Den. Engko nek ditakoni mantra buka, aja wedi, aja geter, aja napa biasane temreki. Aja gemeter, aja ngredeg. Jenengan ate ngredeg. Ngredeg itu pas lapor aja, pas kita diungkap atau ini ngredeg, nggih. Kaca tuh tempo mutang orang berdek ya, berdek kan keluar ini ku. Saya tahu nanti nanya berdek kak, berdek kan keluar ini ku. Mulai yang mau dini ku pesen yang akan ojo berdek. Mergo ngopo ternyata malaikat mungkar nakir niku teko dalam bentuk yang sangat medeni. Awak dhewe mung kubur gak ana kancane. Maka salah satu ulama Ar-Rasyidin ketika diceritani babakan kiamat ngono nggih nangis Bu, tapi luwih nangis maneh luwih wedi maneh ketika diceritani siksa kubur. Mergo alasane napa mung kuburan ngono dhewe. Sing ngajari napa Quran malah tok. Lah nek gadah amal saya iki kepinu. Malaikat mungkar nakir teko-teko iman ro buka amale gede-gede. Ngereh-ngereh. Napa nek ngereh-ngereh ta mriki niku? Sami nggih, direre dilos-los aja wedi to, aja wedi. Sampeyan ki wong apik to, biyen wae pengajian ana kecelakaan bari go gojek napa. Iku dadi amalmu to, padahal aku yo paham sampeyan go jek bari ki yo batine yo. Ganjaran to, aja wedi to. Saya jawab sing lantang to. Pak Soleh yo ngono, aja wedi le. Sampeyan ki biasane adan. Yo coba dijawab apa sing mantang. Mantra buka. Pak Soleh jawab iki, takokan kok mantra buka. Penggawean kudu adan kan malaikat kecil. Allah pangeranku apa takokan kok ngono lho. Iku nek gadah amal saya mergo ono sing ngonconi. Nek mboten gadah amal saya mengkeret. Tapi mantra buka. Nek nangis tak muni ing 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 ing. Ya Allah. Wedi. Lah makane nyetan biasane nggih. Nyetan
pernah ada yang namanya 7 hari, ada tahlilan 40 hari, ada 100 hari, wonten mendak terakhir nyewu. Kadang nek niki piyantune niku piyantun sae nggih diadakan haul. Lha tujuane napa? Maka kula jenengan jangan pati kok tahlilan gak oleh ampun ngoten. Niki gada tujuan yang sangat luar biasa. Napa seperti ini? Misal, kok kula jenengan gadah sederek mbon sedo. Wayah hari pertama menjeruk kubur ditakoni malaikat mungkar nakir dari sakit jawab. Man rabbuka? Resa jawab. Mboten saged malaikat, wes tak wani wektu ngasih seminggu. Muga-muga ana sing ndongakno awakmu ben awakmu iso jawab. Maka ada yang namanya 7 harian orang meninggal. Tahlilan didongani. Kenapa wayah pitung dina kok kadang ana sing nyembelih wedhus? Kadang niku ngrawono hafid-hafido ken maoske Al-Qur'an. Kersane niki sedekah sing gadang griya ganjarane kagung sing pon sedo. Matur buka barang pitung dina iso jawab. Pangerane kula Gusti Allah. Iya enak toh, biar tonggok gelom tahlilan. Ki oleh dongo sampe iso jawab. Saiki pertanyaan nomor loro. Sopo nabimu? Kula mboten ngertos wong kula mboten nate selawatan malaikat. Lha panggenmu apa? Ha, buka pipi. Astagfirullahaladzim. Sing ngoten iku nggih wonten. Saiki ya samaan. Ya Allah. Halo. Dikasih waktu lagi. Wes, gak apa-apa. Tak wenehi wektu ngasih 40 dina. Muga-muga sampean yo ono sing ndongakno 40 dina maneh, muga-muga iso jawab. Delala 40 hari kemudian kok didongakno keluargane sak tangga-tanggane. Sumbelah nawa dos malek diniati sodakuan kandung singkun sedo. Malaikat mungkar nakir datang lagi. Mana bima sopo nabimu? Alhamdulillah kula sakit jam malaikat. Nabi ini kula ngotong Nabi Muhammad. Sopo idolamu? Dijawabi manusia idolaku. Manusia pujaanku. Cinta siapa? Cinta Nabi Muhammad. Ngoten. Lulus awakmu to? Tapi gak mandek to. Ada pertanyaan lagi. Napa malaikat? Apa agamamu to? Nek boten saged jawab, bingung ya. Apa pertanyaan apa maneh? Raiso jawab. Keprok mana? Saya kasih waktu sampai 100 hari. Delalah oleh dungu mana? Nyatus. Itu gak mau sakit jawab. Sampai terakhir kok delalah lagi wayah satu se. Wayah mendae betenan ting sing dongak no. Gak ono tonggone sing nahlili. Maka terakhir wayah nyewu. Ini terakhir sesuk ya toh. Iki nyewumu toh. Muga-muga yo anakmu, bojomu, dulurmu kelingan sampean. Muga-muga didongakno wayah nyewu terakhir. Maka biasane nek wayah nyewu terakhir niku nek tiyang dusun daerah kulo niku ageng-agengan bu gede-gedenan. Niku wayah nyewu terakhir. Niku wong biasa Pak Bu. Dan nek wong api kados Mbah Woto, kados para ulama di haul karena mereka adalah orang-orang yang bermanfaat bagi orang lain selama hidupnya digunakan untuk berbuat baik terhadap sesama manusia. Maka ada pepatah mengatakan gajah mati meninggalkan gading, harimau mati meninggalkan belang, manusia mati meninggalkan hutang. Ulang, gajah mati meninggalkan
predik harimau mati meninggalkan manusia mati meninggalkan kemuliaan doko meninggalkan nama dan juga kenangan. Mulanya sing biasane mung donya kok dadi pianton sing sae diiling-iling terus. Dewi kono Pak To. Pak To biyen iku nek ana pengajian ya Allah, effortnya luar biasa. Kono bali biyen dikucek nang bawa motor apa mau ya. Motor sekupi cungile ora karuan. Kok sama lu ngene? Gawa bocah tiga channel sekupi tapi mboten apa-apa akan menjadi kenangan wis tak kenang selalu jenengan Pak masyaallah sesuk nang kono situ tak bungakno jenengan kok ampun lho ya Allah diingat-ingat tapi kok nang donya nyuwun sewu senengane larani atine wong nakali wong mulo sak sebene sak meninggalnya akan diingat keburukan. Nah, maka tugas kulon jenengan jadilah orang yang bermanfaat terhadap orang lain. Nek boten saged manfaati, ampun ngantos nglarani atine wong pun cukup sampai situ. Aku gak iso balik dadi wong sing manfaat. Gak iso aku dadi panitia, aku gak iso. Mboten usah nek pancen boten saged. Cukup jangan menyakiti orang lain. Mari berjihad dengan diri kita masih. Halo. Ini masih nuansa 17-an sing semangat gone jihad. Jihad zaman riyen perang, zamane Mbah Moto, zamane Wali Songo, zamane Soekarno, zamane sedaya para ulama jihate perang ageng senjata. Zamane Kanjeng Nabi, zamane para sahabat. Ngantos Bu, kenapa ketika Kanjeng Nabi lewat Jabal Uhud, Gunung Uhud, jenengan pernah temenipun apa dereng? Pun. Blas. Ah esuk jenengan kok ditakdir saged umroh, saged haji, biasanya diajak ziarah teng Jabal Uhud. Nabi Muhammad niku ketika lewat Jabal Uhud, temriku ada pemakaman para syuhada, para pejuang sing sedo. Lah ketika jenabi lewat mriku mesti jenabi ulang salam kados ngeten. Assalamualaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Boten-boten Bu. Selang. Nabi Muhammad Kanjeng Nabi ketika lewat makamnya para syuhada yang gugur di perang Uhud, yang sakniki dikuburke di Jabal Uhud, Nabi mesti uluk salam uluk e kados niku. Assalamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Mergo awakmu diparingi selamat kali Gusti Allah diberikan tempat yang paling baik. Niku mergo para pejuang Uhud gone perang berjuang jihad fisabilillah. Kula jenengan kok pengin kados para pejuang saged syuhada saged oleh panggonan sing sae, maka jihadnya mboten jihad ngagem senjata, tapi napa ngeten? Ketika Kanjeng Nabi niku pulang dari perang Badar, sahabat niku didawi, "Rajatum minal jihadil aswar ila jihadil akbar." Sampean bermulai saka jihad cilik, maka ini akan menuju jihad yang lebih besar. Para sahabat bertanya, "Napa Kanjeng Nabi jihad sing paling gede?" Dipun jawab, jihad sing paling gede niku jihad melawan hawa nafsu. Nafsu niku kepinginan, maka pengumuman. Ini contoh yang paling kecil. Semua dari kita punya kesempatan untuk jihad.
Ibu kok delalah dicoba Gusti Allah. Bapake ekonomine kirang. Kerjane mboten patiyo pinter. Kok wong wedok niki purun sabar. Mboten ngamuk, mboten gresula, sabar, ikhlas. Makan jenengan diarani jihad. Allahumma tukang sote misal bayaran sote mboten sepiro dibagi tiang kalih tiang tiga tekan griya kok diamuk karo bojone mas mulai nyoteng oleh dhuwit piro kok digruwe mengi tapi wong lanang purung sabar menahan diri wis dhuwit sithik gak apa-apa sing penting mboten ngambil haknya orang lain. Kadang-kadang wonten Pak, wong lanang iki dituntut wong wedok sing dadekno wong lanang nyuwun sewu, dhuwit rakyat dipangan. Dhuwit masyarakat diambil. Dhuwit jalan kanggo bayar utang. Wonten? Wonten. Tak mangkene mong kono kok. Ora ngono lho. Tem mriki mboten wonten. Wonten mergo dipeksa bojone akhire wong lanang ngrewangi nyolong duwite tangga nyolong tanahe tangga dan lain sebagainya. Laki-laki seorang suami kok purun sabar wis gak apa-apa dadi petani gak apa-apa panen yo kudu semono tetep purun sabar mboten nglampahi perkara-perkara sing haram maka ampun dihitung jihad. Allahumma amin. Adik-adik juga sama sinau rekoso kula nggih nate mondok kok mondok kula rekoso kaya subuh sadurunge subuh digugah mboten jamaah bayar mangewu nggih pernah kula mboten tahajud mboten Tuhan kan nulis astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih satu saya kedua kok nulis gak duha gak tahajud rekoso ngawas kali banyak kita boten mudeng rekoso ngantuk ngapal lo gak nyantol barang maju lali rekoso kok turun sadar dan akhirnya berhasil maka itu jihad yang paling besar. Wong tua dicoba anak, anak dalam kandangannya angel. Kok jenengan purun nyabari sampai anak akhirnya menjadi anak yang baik, maka jenengan sudah dinamakan jihad yang paling besar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Maka sekali lagi tugas kula jenengan nek dereng saged kados para wali, para ulama, para sahabat, para nabi dan seperti Mbah Moto juga para kiai. Wes ayo berjuang untuk dirinya masing-masing sabare kula jenengan gene ngadepi sedaya masalah niku dipun ganjar kali Gusti Allah seperti jihad-jihad yang paling besar. Amin. Allahumma amin. Allahumma sedaya dicoba Mbah Moto riyen gene berjuang wonten nggih wonten cobane Wali Songo berjuang wonten cobane Kanjeng Nabi berjuang wonten cobane. Para kiai berjuang wonten cobane napa dirasani warga. Nggih. Lah wong jamaah Allahu Akbar diapi-apino batine. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngono makmume mreteli siji-siji. Ya Allah, dia mau kaya lho, coba kiai kaya lho, nek imami dari kesuai yo. Ya soal aku nek poso-poso kok, orang pe aku jamaah melanggar kono, nek ngopo, suwi karena lho sejam, lak mending jamaah melanggar kono, nong kono pinang jam, go setengah jam, kok cepat. Ya Allah, halo sedaya dicoba latu balagunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna minal ladina utul kitab termasuk diomongno
monggo termasuk diomongno kanca niku yo coba kula jenengan diomongno kanca kok saged menahan hawa nafsu bisa menahan hatinya untuk tetap bersabar maka kita insyaallah akan dihitung jihad amin Allahumma ngeten nggih mugi-mugi sedaya niki ingkang rawuh diparingi kesabaran diparingi kekiatan yen ing lampahi urip kersane sampe dhewe berjuang para wali meneruskan perjuangan para ulama Allahumma amin amin ya robbal sunan Gresik apa sunan Ampel dan rahmat sunan Giri Muhammad Sunan Bonang Maulana Mandu Sunan Derajat Den Gosim Sunan Kalijaga Sunan Muria Raden Sunan Kudus Parsotek Sunan Syarif Hidayatullah apa lu? Jajan, sing mriki mendel sing grup kono jajan. Grup A, grup G, grup C. Sunan Gresik Maulana. Sunan Ampel. Sunan Giri. Sunan Bonang. Sampai mendel iki. Sunan Derajat. Ya Allah. Betul apa nggih? Betul apa-apa? Sing penting jenengan nderek bunga-bunga dari selawatan. Jawabi malih. Sunan Gresik kondang ilmu katane. Maju, maju. Asal ngene ya. Dimantur sama jenengan. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Ya Allah.
isi Masya Allah. Iya aku Makasih ya, Bu. Udah.
karena sisil kuat-kuat ngabutan kalau kasih beli tapi dari kayu sarang itu harus sama sarang itu. Terwane buka semina, sing mau neng lambine kancingan masih dibuka kabeh pak. Masya Allah luar biasa, tepuk tangan buat Bu Kasmina. Bun, pasti deh, kedah bahagia kudune bunga. Wes pokoknya kudu bunga, gak boleh ada yang sedih. Awak dewe ini kudu nikmat banget ku wakai. Deh, kudu paham jenengan iku gak ada hutang. Deh toh? Tapi kudu deh, ngertos. Senajan jenengan gak ada hutang, mesti ya kalau lu nek dikon mangan. Sedina ping telu ya kono kok. Nggih to? Nggih, kula paham jenengan utangi dereng lunas. Tapi kula ngertos jenengan nek turu ya panek. Nggih mboten? Nggih. Lho niku nek mboten rahmat Gusti Allah mboten saged. Nggih to? Ra iso mboten saged. Kula kudune bunga sing bahagia kados bunga iki hajo. Kasmina. Mugi-mugi bunga bahagia selalu berkat rahmate Gusti Allah, berkat ridhone Gusti Allah, kula njenengan diparingi selamat wilujeng donya akhirat amin Allahumma. Sing paling penting donga bareng-bareng mugi-mugi diparingi kerjaan kangge husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Niku mangke doa calon-calon dumateng Mbah Yai, panjenengan jangan pulang dulu sebelum ditutup doa. Mboten nggih? Pengumuman yang pulang tidak ikut doa, maka saya doakan suami atau istri panjenengan ajeg niku mawon. Oke, sebelum kita tutup, alhamdulillah uang paksaan, uang sedekah kalau panjenengan sedaya dalu menika mendapatkan 3.080.200 rupiah. Sapa iki? Sedekah kok 200 rupiah iki maksudnya? Ya Allah, permen wargane wis mundhak, Bu. 200 rupiah iki mah opo? Mboten apa-apa, mboten mungkin-mungkin manfaat barokah min Allahumma. Sekali lagi jangan pulang dulu sebelum ditutup doa, mungkin doa kesana yang bayai engkang derek paring barokah doa. Saking Allah, matur suwun ingkang kathah, nyuwun pangapunten wonten ucapan kelakuan saking dalem ingkang kirang sopan dalem nyuwun ikhlasipun manah panjenengan. Monggo badhe niki sami khusuk duha sareng-sareng kalih bayai. Cenab semanten kalau tutup Allahul muafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.